yang dipimpin oleh Bapak Kusrianto. Ayo lagi. Setelah rombongan Gabriel, TPI Darussalam Temanggung. Thank you.
Ken mandek riyen iki tak setenge. Dek iki. Cuman deli, iyo, thank you.
kakak-kakak. Ini kok buat kalian nih, Mas. Hei, ya Rul. Kok main balik ini kotong ya Rul? Tidak ada. Tidak ada.
Rabbi khalaqa Lemmertu qalbi bait al-ma'ruf sallai
Bapak Ibu yang saya hormati, saya mewakili Pondok Pesantren Watu Gede Jotumanggung dalam sedaya alumni ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng sedaya TPQ ingkang sonten menika sampun nderek partisipasi nyengkuyung saestu nyuksesaken saestu khataman ing sonten menika. Mugi-mugi amal saya panjenengan menika kacatet dados amal sholih dening Allah Subhanahu wa taala, dados amal jariah yang tak terputus-putus dunia akhirat. Saking kula mekaten kemawon akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menawi badhe pun kondur monggo, menawi badhe nyipeng mriki nggih motor menapa. Monggo.